kok ora tumen sampean. Lah iki tumen lho, suwi ya ketemu. Selamat ya. Selamat alhamdulillah, Kat. Sik to ya, aja mlaku sik to mobilnya tak mlebu Mbak dhisik. aku mau tipis nang kono lho, Mbak. Tipis ndi? Ning anu nggon etan gor, anu nang pantai. Nang toilet ora? Kak. Kat. Oh, Kak. Panggenan Kat Nang ini iki. toilet. Piye to katrene aja? Anu yo nang kotor nang kono gek ora cewek. Gek Piye to Kat? gek iki kalen bajuke kok kan. Terus salin baju. Mandi. Itu kakak Mbak Kartini, Ben. Halo. Halo Mbak Kartini, Ben. Iki sapa jenenge? Adam. Seeling ya harus Adam. Kangen aku ora, Kak? Iya. Emang berarti ngendi kok ya pas men ketemu? Pas teh. Terus mau salim, Mbak, mau salim, Mbak. Nah, salim. Gak emang kok ya pas men ketemu aku nang kene, Kak. Emang nang ngendi? Hah? Nang ndi? Ada beli cacat. Jajan sik ya. Ayo apa? Delok. Kalunge kuwi. Gak enek bandule. Gak apa-apa, bandul timbang yo ilang. Gek terus gelange. Yo Citae nemu. anggon-anggone pepak. Wis citae nemu, sing iki nemu, Mbak. Ali-aline kiwa tengen ali-ali ra? Iya. Kiwa Mbak, tengen ya ali-ali. iki nemu. Nang endi? Apik lho, Nang Kak. anu Mbak nang kon sandinge celok mburine Delok, celok delok, ora delok, ro delok, mak delok. klutek ngono tak jupuk. Oh, apik lho, Kak. Iki cita tuku cita nemu. Yes, alhamdulillah, Kak. Keblak mbok wae wong apa wae sapa? Kuwi tak kira lek ora ketemu kowe sasen-sasen ki nakalmu ya mari. Ah, ora mari. Lah saiki salah neh, Mbak. Salat. Heeh. Alhamdulillah. Neng tak rokel. Hah? Tak rokel. Mbok ropel? Piye? Luhur ngasar magrib isa subuhan. 5 mbok lakoni bareng? Mbok lakoni jam pira? Oh, sak jam mau salat iya. Mbok lakoni jadi subuh kae langsung. Subuh. Luhur Luhur. ngasar magrib isa subuhan. Berarti pirang rakaat sing kok 5. lakoni? Ada kursi lagi. Iya to, Kiro Kak. lupat. Ada kursi. Kiro lupat. Ada kursi lagi. Kiro lupatmu. Ada lagi. Piye to, Kak? Ada Cewek-cewek kursi dan lagi. Iya. Apa Ada tuh? kursi apa? Apa tuh? Kucing. Oh iya, dulu ada kucing. Ada lagi. Iya, Ada lagi. banyak ya. Oh, enggak lho, Kat. Salat ping 5 langsung diropeli apa ora lho, Kat? Hah? Ki ajarane sapa? Ya subuh, duhur, asar, magrib, ngisak ngono lho, Kat. Ngawur 5 rakaat subuh. Duhur wis ngawur wae ngawur. Ah. Oh. Sayur.